Ya nak nganggo timun lah Ju. Rasane beda. Lah aku pilih nganggo gedang ki. Masa goreng nganggo gedang to? Halo, Ayang Beb. Cuk, tuwek ayang beb barang. Tahu bisik ya, ndang to. Asem, banyu putih. Iki lho Ju, aku nggawa sego goreng. Wah, cocok iki, Dik. Pas aku durung mangan nih. Wah, enak itu. Lah aku lebih seneng nganggo timun nih. Lu enak Ju. Emang lek nganggo timun luwih enak, Dik. Ya nak nganggo timun lah Ju. Rasane beda. Lah aku pilih nganggo gedang ki. Masa goreng nganggo gedang to? Lah iki ngomongnya apa toh? Mbok kira ngomong ke apa? Iki lho, ngomong ke sego goreng mbek timun. Tak kira ngomong nih kuwi. Lawamu tahu nganggo gedang, Mbak? Isin aku. Wong nom kok dolane mrene wae. Mbok yo metu-metu kono golek-golek wedokan. Wong nom kok gak duwe semangat belas. Aku mbiyen ki saben cedak wong wedok iki ora tau critani ditolak. Mosok to, Lek? Kandhane kok ora percaya. Jong, tak omongi ya, wong lanang iki kudu duwe target. Awakmu ngerti? Mengapa angka selawe kuwi disebut selawe? Ora 25. Piye to, Lek, maksudnya? Ngene lho. Lah nek petung iki kan 1, 2, 3, 4, 5 sampai sak teruse 21 nganti 22. Ngopo selawe kok ora 25? Lah ngopo, Lek? Lah iki nom-noman ra ngerti petung. Kene iki arep obah ae golek wangsit kok, Jong. Angka selawe kuwi tenger wayahe senenge lanang karo wedok. Dadi umur selawe iku ukurane wong rabi sing pas. Lagi ngerti aku. Lah bapak meh umur 50 kok ape rabi maneh. Ayo, piye Jal? Ora wis kelewatan. Oh, tetep ana pakeme wong kene kok. Mangan ae nganggo petung kok, apa sing kudu tak pangan? Lah biasanya mangan apa? Piye to iki? Ndang Jal, umur meh 50 kuwi pitungane apa? Kok pengen rabi meneh? Ya jelas ana. Angka 50 kuwi disebut 50. Ngopo ora disebut 50? Lah kudune iki nek hitung-hitung kan 10, 20, 30, 40, 50. Kok 50 nyebute kok 50? Lah ngopo? Mergo 50 kuwi duwe makna sak wektune gawe iket. Terus apa hubungane sampean arep golek bojo meneh? Ya nggo kanca turu to. Kok saya takon. Paham aku. Berarti nek swidak kuwi sewaktu-waktu tidak-idak. Ya ngosik to. Seneng wae durung kok selak tidak-idak. Wong kok golek senenge dhewe. Kakek alasan koyo-koyo ngatasi. Andalanmu jemundok bebek kok, Lek. Kok gaya? Halo, Ayang Beb. Cuk, tuwek ayang beb barang. Tanya apa Kang Dadon kae? Panas-panas biayaan ning sawah. Apa sing arep diurusi? Musime 3. Apa ya ape njabuti Ora nek suket sing banyu. garing-garing kuwi? Ngene iki aku nek dadi biayan tak garap kabeh.
Lah golek apa Kang sampean Kang? Delok sawah, men. Panase ngene kok brening sawah. Awakmu ngopo nang kene? Ya golek iupan Kang. Golek adem-ademan. Lah apa tekan kene Kang? Lah iki kan sawahe wong. Lah kok mbok tiliki Kang? Mbok menawa nek rezeki tak tuku, men. Lah ora didol kok arep dituku. Mbok menawa Wong kok ora-ora wae. Mbok yo nginguk kahanan to Kang. mbok yo meneng ae to, men. Wis panas-panas koyo ngene. Kesel aku, men, nyambut gawe terus. Yo nek ora pengen kesel Kang, yo aja mergawe. Lah nek ora mergawe terus aku mangan apa? Lah biasane mangan opo Kang? Ha piye to iki? Lah ngopo to Kang? Ha kayane nek sing salah omonganmu. Apane sing salah Kang? Apa kaya ana sing salah? Lah sampeanmu kan ngomong, nek ora kerja arep mangan opo? Lah tak jawab, biasane mangan opo? Lah opone sing salah Kang? Iya. Sik. Iya ya. Malah aku sing bingung. Lah ngopo bingung Kang? Kari jawab. Biasane mangan sego apa mangan opo kan kari jawab Kang. Lah kok aku tambah bingung to, men. Rembukan gawean kok tekan panganan ya. Lah sampean mau kan ngomong to Kang, sambat jarene kesel. Lah nek pengen ra kesel ya aja kerja Kang. Lah kuwi masalahe. Nek ora kerja terus aku mangan apa? Lah biasane mangan opo to Kang? Kok tambah bulet ya iki ya. Lah sing bulet iki apane to Kang? Ngene lho, men. Aku nek ora kerja terus mangan apa? Lah terserah to. Sampean arep mangan opo, malah takok aku. Aku kok tambah ngeluh to, men. Ya nek ngeluh ngombe obat to Kang. Buah. Malah gak nyantol omongan Lah karo arep nang awakmu. ndi Kang? Golek mangan. Ya aku melu to Kang. Ora usah. Males aku ngomong karo awakmu. Lah piye to wong kae? Kang, Boh. Soalnya aku serabi, prai ngombe jong. Awakmu aja ngajak-ngajak aku ngombe maneh lho. Aku yakin wong wedok sing gelem karo awakmu, wong wedok sing paling apes. Aku mesakno bojomu sok duwe lanangan pengangguran. Lho, trene saiki kan ngono, Jong. Wong wedok kerja, sing lanang dolan, foya-foya golek seneng ning coba. Aku setuju kuwi, Juk. Dadi wong lanang kudu dadi raja, kudu menangan. Aku cocok kuwi, Jong. lah kae lak Jupri karo Bronjong kae. Mesti lagi mendem kae. Wah, cocok iki. Obat mumet iki. Kayak lah Pak Min, Juk. Engko lek rene jaluki tambah. Lumayan kantong setel. Gablek duit ora wonge. Nah, ya kuwi masalahe. Padha kirene kok. Ondi mau Pak Min, sawangane kok ora penak. Wah, tenan kok. Ngomong karo Kang Dadon iki. Garai sirahku ngeluh. Aku lho wis ngomong apik-apik. Ya panggah gak kebeneran. Lah masalah apa? Jane masalahnya sepele. Tuh, bene sih Pak Min, ben tenang. Aku iki jane kurang piye karo Kang Dadon. Nek tak gagas malah ngeluh. Ya kuwi diombe sik to. Wah, nek ngene iki aku ya ora penak no. Ora melu urun kok melu ngombe. Sepurane ya, tau besik ya. Ndang to. Asem, banyu putih. Jancuk.
ngombe banyu putih gayane koyo wong mendem.